Iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati Rene. Biyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek dagingnya Pak, kasih tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Ke terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki ya Pak. Iki Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Saking tebe Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Tuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra weh? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Di bawani mboten, Pak? Oh, komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mambiat Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gendeng pelan kendang terus suleng terus mari ngono rebab gender main enggak siter main gambang main oh iya main benang main apa wae kendang gender rebab siter suleng gambang oh iya oke siap benang main Pak main piye benang ayo dijak remi arep ayo yo siap yo suarane gendeng pelan Apa? Cuma udah main. Mainku piye? Iki wayange digerakne.
belambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngemat nih bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Nanti. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Heeh, ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho delem urup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi tuh bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu, Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke. Ayo. Justice. Justice no. Tanah endah gumeliaring. Ayo, Pak. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut gumeliaring. Saut apa nih? Lah meliaring lo kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku? Jenengan nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wes e, Ndang. Gumeliaring. Gumel yaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis Wis tak rokok lek ngono. wis. Iya. Taman Sari Nusantara. Belang. Woi. Belang. Taman Sari Nusantara. Belang. Taman Sari Nusantara.
menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Iya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Paris Sugiono, Surabaya, Suara. Thank you.
Waduh, luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih, Nduk. Wah, habis keringet kaya ngono pisan. Wah. Tak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Sijingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Iki. Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo ngene diaturake nggih. Ya nang, ya Bir golek dhuwit.
Budaya. Enggak. Rogo. Turangga Madangkara. Jaranan Turangga Budaya. Inong Nawangse bersama Jaranan Turangga Kuda. Double telu lah. Triple. Nduk, ya perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ayo, wong dheke paling cedhek dhewe kok omah. Rerakit mbacutne gelar cerita, monggo tak dherekake.